dan sembah nireng ulun kapur bareng sang murbeng sahanane ingkang narbuka wiwaraning suka sesarengan sumangga samya sesanti gangga pinayungan kala cakra durga mendhak kala sirna lenggih hanyar ngiju menduling Bagaskara ing sarya kapanca wulan Juni lenggih ing kalenggan manggana wong agung kang daksa wega netepi dharmaning wreda Hatrakit kang sekaradya mancawarni kembang pancawarna kayu klepu Dewandaru Jayandaru debok swasa pupus dindhe parijatra kencana manggana yekti kinarya pratandha kalamun sawega netepi dharmaning wreda ngentas putra Mahardya Siwi sinten wong agung kang ladya mangun supa wenang sinebat dasa namanira Bapa Hadikatni Ashari ibu wonten Dukuh Blimbing Desa Kecamatan Sukorejo Kabupaten Ponorogo mila kraya-raya ing kalenggan mangke kang hamengku kadya mondhong irawuing sagung para tamu sinedahan ing penganggah keparuan jurung sing donga pangestu mring temanten kang ngarsa kabiwanda ing nalika mangke teman bagyo mulya kang kajiwa kasarira pindhanya nyandung sekarep cepaka mulya sak wangkul-wangkul gedene mangkono kawaryan dalidir kaya baloba wali kenya tamprabit dolaran kang mijil saka madyaning pundhung mbarubul datanana pedote sandyaning para werda mudha kakung sumawana pawestri tamu sinedahan kang kasduan jumenengi gelaring upacara kawaryan lononan samya manjing wisma pahargyan urut kelawan kadangi dewi mangkono para werda kang mangagem busana sita kembal kang padha pethake kaya kuntul maneba sarawa kang mangagem busana kresna kembal kang padha langinge pindha dandang mungguing pasetran kang mangagem busana rekta kempal kang padha britayah wukir kawelagar jejel riya tumpeng dengkulaben pamedhangan awit saking keng para werda kang kasduan jumenengi gelaring upacara sedaya mung sawega memuji mring ngarsaning Gusti Dat kang merwengdat Allah Subhanahu wa taala mugi widagda lampahing upacara para madya wasana sagung para werda kepareng munjuk atur
Pepunden kula bobo hati kami asari wonten anggenipun tepi darmane merjo kalenggan mangke tangga saliran pribadi ananging ugi sinengguyung kadang-kadang sinaget ing antawisipun kang pinitaya pinangka juru tulas wadon kadang kula saking galeri cantik sinengguyung ugi kadang-kadang galaksi audio santri wisanggeni kadang kula kang ugi pinitaya rumagang karya caos lelipur kunjuk para tamu panggampun kadang-kadang kula saking juru foto ingkang pinitaya nderek mari dilampahi ngabicara wonten ing kalojangan mangke sagung Purworejo njumbuhaken raos niras pantes menggo paripurnaning pakaryan kadang-kadang galeri cantik wekdal kantor kunjuk jumaten kadang-kadang santri urisanggeni galaksi umeling gongso prayogi nopun sinipun sawah alis dulu